Kita buka isinya apa sih, penasaran, yuk kita buka aja. Bojoku buka gerusnya, set set set. Siap. Guntingnya lebokno. Isinya apa jane kuwi? Yo, kita buka unboxing ya. Unboxing guys. Panganan opo to iki? Sangu lebaran kan, rong dino maneh kan lebaran. Oh, panganan to iki. Dedek bantuin Mbak Us, bantuin ambil pelan-pelan. Perasaan. Nah, iku apa kuwi? Puding. Puding kuwi perlu gawe apa sih? Puding. Oh iya, kan taruh digelar sih. Tuh persiapan lebaran sesuk. Kiriman keluarga kok bapak kok adikku ya. Gula, ojol, anak lele. Pelan-pelan. Sabun. Nah, di sini kaya ngono kuwi to. Persiapan lebaran niki belanja. Jadi keluargane akeh. Sesuk nah cuci piring barang diumbah-umbah ya. Oh iya, alhamdulillah rezeki melimpah ruah. Wis belanjane kaya zaman aku ning Kalimantan iki. Pakai banget. Kiring sone wae piro iki? Kiring sone wae 3. Wah. Sabunnya di sabun tombok sabun, Dek. Sini Mak sabun. Mantep iki. Keten iki sak nglete piro iki? Waduh, akeh tenan iki. Yes yo. Kita buka yang satu lagi apa kuwi? Cemilane aja. Lo. Alon-alon bae. Pelan-pelan le. Ben ora hancur isine apa ki. Bismillahirrahmanirrahim. Paketan. Anami. Alon-alon alah isine iki perdapuran. Alhamdulillah. Iya, semut iki. Walah semute do mlebu. Wele. Kopi. Wele semute do mlebu. Ora nyemut semut nyokot iki berarti. Biasane. Pelan. Kalem. Pelan. Siapa iki? Oh, ada. Pelan-pelan. Ini belanja bulanan iki. Ini. Kalem. Iki kingko mbok, ya apa? Oh, tas. Kuwi ikan lele apa to kuwi? Kecap. Paket usaha iki. Ini minyak di sini. Paket usaha. Jadi alhamdulillah iki dulur-dulur wadon ngirimi THR-an lho. Aku akeh banget iki. Ana ringso, umba-umba, ana beng-beng iki komplit, ana jajan bocah, ana mie alhamdulillah, ana minyak, ana sanglet iki. Nek di dulur mulih iki seneng rezekine, ana sampo barang, rezekine ditambahi garimu cekna ya. Ini kayak wong paket usaha iki jenenge, komplit lengkap. Serba lengkap ini. Alhamdulillah. Ini dinilai jutaan juga kayaknya ini. Oke. Bagaimana istriku? Mantap? Mantap, terima kasih ya. Untuk siapa? Untuk adikku, terima kasih. Ya, okay. Semoga rezekinya lancar. Amin. Gimana ini? Sebagai anak, kamu fokus nyusun nih. Terima kasih. Kamu juga nih apa nih? Panjul. Goyang.
paket usaha. Kita review satu persatu ya. Alhamdulillah. Ki nikmate wong duwe sedulur kaya ngene iki. Ah semute lho ngrumput menggunamu kuwi lho semute akeh banget kuwi lho celana kuwi. Aduh, ya tangi pindah ngono lho. Semut kaya ngono kuwi kok. Bahaya. Nah iki Pak Mine semene iki sedus dhewe iki. Alhamdulillah iki. Wes Lur ya, matur suwun Lur ya, info hari ini Lur ya. Ojo lali di-subscribe ya Lur, bantu aku Lur lah. Men iki lho, apa jenenge? Men channelnya berkembang, ditambahi subscribe ya. Melas yo men entuk penonton tambah ngono lho. Sampeyan juga subscribe ora bayar iki ya. Jeruk tolong di-subscribe, di-like, di-komen ya Lur ya. Men tambah rame, komen aku gawe videonya semangat Lur ya. Matur suwun Lur ya. Assalamualaikum.